Sambang penonton yo Dek Feni. Sugeng siang Ibu. Oleh-oleh ndi, Bu? Ngatos-atos. Kok cara orang bawa oleh-oleh? Ingkang asta ali-ali mengki kula nek salim kula pelurut. Ketun sewu nggih. Yo yo yo. Manis kowe pancen manis. Apa iya? Hoi. Tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ungkuli madu kaya bisa rontok jantungku iya Ganteng Mas. piye Dik Sampeyan pancen tambah ganteng. ganteng Tambah ganteng yen ora seneng mendem gelong so alit Mas namine
manis Manis sampun. sumbuh kalian swasana pengrawite manis-manis.